Merkitik piye? Durna mau arep meksa karo kowe ning negara Ngastina ora masalah, kowe pribadi urusanmu wong loro. Ora ana sambung rapete karo anak-anak. Ora ana sambung rapete karo kawula Karang Kadempel. Ning barang Durna ngucap nek Semar ora gelem diboyo ning negara Ngastina, kawula Karang Kadempel arep di bumi angus. Iki nang kene iki sing marai muntap aku, Pek. Pak kok, Pek. Aku muni Pek kok. Meng lirike kok krungu ya, Mir. Kowe iki nek omong sok kebablasen ora. Iki sing marai aku ora seneng, iki sing marai aku ora trima. Nek masalah kok diembet-embet karo kawula sak Karang Kadempel. Aku tak takon, kawula salahe apa? Kawula ora ngerti kenthang ki muling lelakon pojok plereting kanan. Kok arep di bumi angus karo Begawan Durna. Ora sadar dhek nek dhek iki omong ning ngarepe ketua pemuda Karang Kadempel. Sapa kok ketua pemudane? Aku. Lho. Kowe to saiki? Aku saplai menang voli. Wah. Ame menang voli kok dadi ketuamu gleleng padake toser. Wo. Gaweane ngumpani tak umpani swara semet, tak umpani swara semet. Lho, kok voli kok umpani swara? Dolop kok mingan. Dolop-dolop ora. Nemban, ngapa Bagong? Kowe kok maju ning ngarep aku? Aku kan ngurus omonganmu. Ngurus perkara omongan sing kepiye? Kowe mau omong muni piye? Lho, kowe kok ora basa karo aku? Oh ya ora penak suarane. Gunane apa aku mbasani pendhita sing ora penak suarane? Kowe sadar ora to? Nganggo jubah putih, kethu putih kuwi pambegane ya putih, resik atimu. Ning sing putih mung jubah karo kethumu, nek atimu letek kowe pendhita ndok basa. Ing sedyanipun bapak menika luhur lan sae. Monggo kula triparing pangandikan. Bapak ngersake napa menawi kedah kula sadhe griya kula kangge kabatanipun bapak kula mboten napa-napa, ikhlas lahir batin. Bapak kula triparing dawuh, Pak. Nadyan kedah kula sadhe kendaraan kula kangge kabatanipun bapak kula sadene wonten bapak kasembatan bangun kayangan. Pak. Kula triparing dawuh, Pak. Nadyan kedah kula sadhe bojo kula. Ora edan ora. Ora ndek apa-apa, Tru. Omah ming kontrak, kendaraan ra ana. Anane ming bojo wis semper. Adole wae. Nek ndi-ndi dadak nuntun. Arep adus dadak gojoke wedang. Yen ora kaya ngono kuwi kaya. Bapak kula triparing pangandikan. Mangke kula sadhe Tegal kidul kula nika, Pak. Tak tonyo kae nggon aku e. Wah, Nding, nggih kulon kula kae nggon aku. Nggon aku sing tok bagiane Tru. Ha tok dol ngono kok. Waduh. Nggih pun Pak, kula urun. Anu mawon. Tenaga. Pokoke kula urun tenaga, mboten saged ngaturaken menapa-menapa. Ning ampun disepelekke arep ping tenaga menika ya dibutuhake, Pak. Tenaga lan pikiran. Merga kula nika di antara anake Semar sing sekolahe paling dhuwur menika namung kula. Waduh, gayane. Gareng menika kelas 3 SD medal. Mergi kurang ajar. Korsine gurune dipecahi lombok. Gurune lingguh, bokonge panas. Petro kelas 5 menika medal. Mergi nginjen roke bu guru ya ta. Ora. Akae kowe nang istor pas dipepe tok ilang-ilingi kae. Garak ming dipepe. Ha konangan sing duwe ya nesu. Rok dipepe kok dilang-ilingi tok goleki apane? Tak goleki rite kok ya. Kula sing paling iso lulus, Pak. Lulus apa kowe? SD. Apa kok SD? Ameng SD kok pamer. SD iki, kowe SD tekan kelas 6 lho, Tru. Ayo menang sing SMP. Goblok kowe. SMP tekan kelas 3 kok. Ayo dhuwur SMP. Weh, SD kelas piro? 6, SMP 3. 6 karo 3 ke endi? Oke 6. Ah, kene. Goblok kowe. Wis tekan kelas 6 dadak baleni tekan kelas 3. Go ngopo? SD wis dhuwur dhewe. Ha iya nek hitungane cah petuk ya kaya ngono kuwi. Nolo Gareng Petro Bagong aja ting celomet. Aku tak omong karo kowe. Kowe mau kaya iso omong terus. Ha iya.
ana syarat serarane ingkang kudu kelakon. Syarat-syaranipun aku njaluk pepundhenmu Pandhawa 5 cacahe rawuh neng Karakadempel sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada. Angka 2 pepundhenmu Ndarawati kudu rawuh neng Karakadempel sinambi ngaturake Sekar Wijaya Kesuma. Angka 3 pepundhenmu Prabu Mandura rawuh neng Karakadempel ngaturake pusaka Mandura Kiai Alugara apa dene Kiai Nenggala. Wis gandeng anakku 3 kowe Petruk karo Bagong dumen dhewe-dhewe sapa sing arep ning Amarta, sapa sing arep ning Ndarawati, sapa sing arep ning Mandura. Kula tak teng Ndarawati mawon, Pak. Gareng sagu syukur. Kula tak teng negara Ngamarta tak matur kali pepundhen kula Ndara Puntadewa mergo nek kula pikir kok aman dhewe teng Ngamarta. Sinuwun Puntadewa niku mboten nate duka nek kula matur alus tur ngerti karepe Bapak Sinuwun Puntadewa tertu rawuh teng Karakadempel. Sing nang Mandura sapa? Kula tak teng Ngamarta mawon, Pak. Ngamarta kuwi aku. Gareng Ndarawati. Waduh, aku bahaya dhewe iki. Sing kurang ming Mandura. Wah, wis cilaka iki, Tru. Arep sago mesti nesu. Prabu Baladewa iki galak banget. Sinuwun kula nyuwun ngampil Nenggara. Kepiye? Glandang Nenggara. Jelas modar aku iki. Iki jalan reng. Mah. Aku tak ning Ndarawati kowe ning Mandura. Ora iso aku ning Ndarawati kok. Terus jalan terus. Mah, aku tak ning Ngamarta wae kowe ning Mandura. Wah, wis ameng-ameng nyawanya. Bagong, anggapmu apa? Bapakmu nyilih Nenggala. Bapakmu ki wong kere. Mung Panakawan kok nyilih Nenggala. Ngaten nggih sinuwun cerewet dulang Nenggala we nyus. Piye iki? Ora apa-apa nglabi bapak iku kudu wani mati. Wis. Wani mati anakku cilik-cilik. Ayo men yo titipke panti asuhan. Tak pacul cengelmu lho, Tru. Mbok ning isih kok titipke panti asuhan ora? Ha ya mbok menawa wis engko mati ning Mandura. Nek wis saguh dilakoni. Mingkari aku ngenteni kesaguhamu, mangkatmu besok kapan. Saya cepet nggonmu budal, saya apik, saya kelakon penjangkane Semar. Nggone kepengin dandani negara Ngamarta sarana bangun kayangan ana ing negara Ngamarta. Ndara Garing Petruk apa dene kowe Bagong? Nek ora padha tarung prenjake ora ning sing muni lah kok eneng dayoh pirang-pirang mongko ndak sawang lancur-lancur Pandhawa. Ala Garing iki momongane awake dhewe kok padha rawuh mrene. Wah. Anggere nyawang putra Pandhawa ki rasane ning ati ki ayem umure kaya tambah 10 taun ya, Tru. Gagah kabeh. Bagus kabeh. Monggo ya atine apik kabeh. Tur dedik daya. Wah, jan aku nek kon momong piye kaya ngene iki rasane ora dibayar kowe gelem ya, Gong. Ya ora, nah ya tetep dibayar. Iki komersil banget kok kowe. Saiki sawangane lho. Nyawang Ndara Wisanggeni atine seneng, Nyawang Ndara Antasena rasane ya marem, Nyawang Ndara Gatotkaca luwe-luwe. Oh, Nyawang Ndara Antarja, Ndara Abimanyu nang rismune lenggah, mari kelu ngono kae baguse ora jamak-jamak. Ae do tiru aku, waduh. Terutama Abimanyu. Ya Abimanyu karo kowe sambung rapete apa? Aku ora ngerti, biyen ndek jaman lahir sapa sing ngethok pusere? Sapa? Ndara Werkudara. Lah ya hubungane karo kowe sing gendong pertama kali aku. Weh ya to. Heeh. Jaman semono kae mulane ya meh mirip aku. Sing mirip ya apane? Ambegane. Ambegane ya beda. Mungkin ambegan nek turu kaya tong setan kok. Turu kok tok. Ayo jenenge wong iso mangan jengake sawernaing swara ora iso nek ra ana aku. Ha iya. Ngorok ki umume meng grok ngono kok kowe iso swara banyu, swara wong kentrongan, swara apa-apa kok mlebu.
Ayo rekamane apik kok. Nganti aku nek turu jejer kowe iki bingung lho. Iki apa iki? Bret. Culing. Masa nggo culing barang kandhani kok. Ha iso tak rekamke ye. Ha iya. Ngono. Do meneng sik. Malah ngrembug wong ngorok. Ndara wis anggene wilujeng Den. Kakek Semar slamet tekaku kakek. Aku ngaturke bektiku katur ya kakek. Nggih kula tampi dawa sami-sami Ndara Antasena wilujeng Den. Ya kek slamet tekaku. Aku ngaturke bektiku katur ya kek. Kula tampi Ndara Gatotkaca wilujeng. Ya Siwa Badrana ya slamet tekaku. Aku ngaturke bektiku katur Siwa Semar. Kula tampi Ndara Antarja wilujeng. Ya Siwa Semar. Slamet tekaku aku ngaturke bektiku katur Siwa Nayantaka. Nggih, Ndara Abimanyu wilujeng. Ya Siwa Nayantaka slamet tekaku. Aku ngaturke sembahku katur Siwa Semar. Mbok ampun aneh-aneh. Ora niki ming batur kok disembah. Niku malah mengke kula ndak kuwalat. Ning kula tampa dawah sami-sami dipun sekecaken anggenipun sami lenggah. Wah. Ndara wis anggene bekti kula kunjung nggih Den. Nala garing tak tampa. Tiba padha-padha nala garing. Nggih, Ndara Antasena bekti kula ya ring tak tampa. Matamu ora mari-mari. Waduh. Bar dialem matak-matake wong tuwa. Niki mboten iso mari ya kira kaya ngene iki. Ya syukur, muga-muga tak dongak-dongake ndang bener. Nggih, matur sembah nuwun. Tak ketang rada lara atiku. Dipun sekecaken? Ya. Wis ora kurang kepenak. Ndara Gatotkaca bekti kula nggih Den. Ya garing tak tampa. Ndara Antarja bekti kula ya garing tak tampa. Ndara Abimanyu bekti kula nggih Den. Ya nala garing tak tampa. Ndara Wisanggeni bekti kula ya Petra tak tampa. Ndara Antasena bekti kula nggih Den. Ya terus tak tampa. Ndara Gatotkaca ya Petra. Ndara Antarja ya Petra. Ndara Abimanyu ya Petra tak tampa. Ayo Gong. Ndara Wisanggeni, Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu kan bekti kula kanca. Kowe kok njur kabeh disaruk wae. Kesuwen e. Ming bagekke kok suwene ra jamak-jamak. Wong edan Bagong iya tak tampa tiba padha-padha. Wong kentir Bagong iya tak tampa tiba padha-padha. Wong edan Bagong tak tampa. Wong pekok Bagong tak tampa. Wong bagus Bagong tak tampa. Nah, kae ngisor dhewe kae nyenengke kae. Wis dibekteni suarane ora penak. Lho, suaraku ora penak piye Bagong? Mbok ya ora sang nganggo edan, ora nganggo pekok. Waras e kula iki. Ning saora-orane kowe iki wis dicap karo para kawula. Dicap, disestempel. Terus kula niku gaweane teng kelurahan lho. Gaweanmu apa? Nyetempeli. Layang-layang niku lho. Lah iya, disestempel nek kula niku mboten edan. Iya njaluk ngapura. Ndara Antasena ya ora penak omongane. Ya njaluk ngapura, Gong. Ya ming kowe iki pancen yo rada ndugal kewarisan kaya aku. Waduh, rungu ora, Truk? Ha iya. Padha Ndara Antasena. Heeh. Ya ming aku bagus kowe elek. Atos meneh. Romansaku ora penak to iki. Wis tak tampa wong kowe ya elek tenan kok. Wonten wigaton napa Ndara rawuh mriki? Aku ora butuh karo kowe, butuh karo bapakmu. Angge monggo kula ming anu kok. Ming nakoni kok. Enten apa, Den? Kakek, wonten dawuh. Setemene nggonku ngirit marang para putra mau, sayekti njumbahake lawan impenku, Kek. Sampeyan ngimpi napa? Ana ing dina Sukara Kasing kepungkur aku ngimpi. Mongko wektune kuwi puspa tajem utawa kadara dasih ketitik. Sawise nggonku rampung nggone nglakoni nendra wis gagat bangun rahina. Ateges impen kuwi bakal kasunyatan. Ora nyono-nyono Kakek Semar kuwi kaya mangku Sang Hyang Candra. Soroting Sang Hyang Rembulan nalika semono nganti tekan pasuryaning Kakek Semar dadi mencara mawa cahya sapa ing caketan tumuli entuk soroting saka Kakekne Semar kaya entuk daya kekuatan ingkang linuwih.
Tumuli aku matur marang Kakangku Antasena, Kakang Garwaca lan Kakang Antarja putrine Kakang Abimanyu ndak kanthi sowan mrene ingkang wigati yen pancen kakekne Semar kuwi bakal duwe sedya, duwe gegayuhan, marata aku kandhanana, aku paring ana dawuh. Merga kanthi cara mengkono aku bakal sak biyantu marang kakekne Semar. Bot repoting kakekne Semar aku yang bakal bantu marang panjenenganing kakekno Yantaka. Ha. Piye iki? Bloko wae, Pak. Pun bapak niku sedyane bapak sing mangendikae kali kula diblakake ndara-ndara niki. Sinten ngertos ndara-ndara niku kersa mbiyantu bloko mawon, Pak. Mboten apa-apa, mboten ajeng duka niki anak-anak niku do ngerti kok niki pinter-pinter kok. Kula niki mung prihatin karo kahanan negara Ngamarta. Sampeyan mbok menawa ya prisa. Wong sampeyan niku dadi nom-nomaning negara Ngamarta. Ngamarta niki sakniki akeh wong sing padha regejegan. Ngamarta katone wis ora tentrem, morale kawula Ngamarta wis rusak, ilang tabeting rasa kamanungsan wekasan nek nganti rusak ing para kawula menika mangke ngembet dhateng negari Ngamarta. Tan wurunga Ngamarta badhe rubuh. Nek Ngamarta rubuh kula sing didukani dening para dewa, sebab kula menika minangka dados pamong. Mula kula kepengin bangun kayangan. Lho. Bangun kayangan piye? Bangun kayangan piye, Kek? Bangun kayangan mboten bangun wujuding papan ingkang magrong-magrong kados kayiwangan mboten. Ning bangun morale para kawula, mujudake negara ingkang adil, makmur, warata, tyas bagya mulya, mujudake praja ingkang ayem tentrem, tunggal rasa cipta lan karsa sarta karyane. Sami-sami pitados dhateng pernataning hukum negara Ngamarta, wekasan gesanging para kawula sami majinamatan daya dinayan, tetunggalan manunggal, sayuk rukun hangangkat derajating praja Ngamarta den jagat Dewa Bathara. Ya jagat Mahestungkara. Yen to pancen kaya mengkono gegayuhaning kakekne Semar kuwi becik, ya ngono to Kakang Antasena. Heeh. Lah terus kersane kakekne Semar kula wau matur kali anak-anak kula. Syarate Pandhawa musmundi pustaka Jamus Limasada kedah rawuh mriki sinuwun Ndarawati minangka dadi pujangganing Pandhawa. Mundi Sekar Wijaya Kusuma kedah rawuh mriki sinuwun Mandura kudu rawuh mrene merga tumrap kula nadyan sinuwun Mandura menika arang-arang sowan dhateng negari Ngamarta ning batose keng ing Mandura menika muhung doyong dhateng para Pandhawa. Milandara anak kula gareng kula dawuh supaya mboyong sinuwun Ndarawati, Petruk pun sagu mboyong para Pandhawa, Bagong pun sagu mboyong sinuwun Mandura. Ning merga saka anak kula niki nek duwe kesaguhan ming saguh teng ngarep perkara kelakon lan orane niku durung karuan mengke. Mula gandeng sampeyan rawuh mriki nek upama lho sampeyan niku kula suwuni tulung pripun? Lha coba kula tak nyuwun pangandikanipun ndara-ndara kula lancur-lancur Pandhawa. Kaget tau. Tak kira sapa lah. Iki kok ora pangling. Penemban Durna sing rawuh eneng Karang Kadempel. Nala Gareng. Lah kok iki ting jerdul piyayi-piyayi. Waduh. Iki kok malah Penemban Durna ya sowan mrene, Truk. Lah kok malah aneh to iki. Iki Penemban Durna kok sowan mrene, Gong. Wis kok klebon penyakit. Penyakit apa? Wis penyakit werna-werna nek kuwi pokoke. Kok iso ngono? Wah. Ketekan putra-putra Pandhawa mau rasane iki anyep-anyes kaya nganggo AC. Bareng ketekan piyai siji kok sumuke pol ya, Truk. Panas suasanane, panas. Ayo ati iki nggawa suasana. Nek sing rawuh ki atine ayem, atine becik, atine tentrem kuwi suasana iki dadi adem. Nek sing rawuh ki wong brangasan, wong tumindake elek ki terus dadi sumuk. Ayo. Ning ya di rungokke sik wigatine Begawan Durna ki apa? Tarungokke anggere macem-macem ajar nang kene. Iki pendhita lho, Gong. Ora urusan. Ora urusan pendhita, ora urusan apa-apa. Ngisruh Karang Kadempel ajar nang kene. Bagong meneng dhisik. Siap. Aku tak nyuwun mrisa Begawan Durna. Takoni, Pak. Nek apik sediane diluluske, nek
Kira-kira arep gawe kisruh, arep gawe rame, arep nyebar hoax. Hoki apa? Kire. Wih, hoki kabar tidak tidak benar itu hoax. Penemban wilujeng. Oh, iya Semar. Slamet tekaku nering Sambikala. Arep aku tekan ning papan kene ana swara sing ora kepenak. Ning ora tak anggap ya ben. Penemune wong kuwi dhewe-dhewe tumrap Begawan Durna. Ana sing penemune wong Durna kuwi apik, Durna kuwi becik, kuwi ya akeh. Ning ana sing duwe penemu Durna kuwi ala, kuwi ya monggo. Monggo anggone biji. Kula nyuwun pangapunten anak kula. Ora apa-apa. Wilujeng rawuhipun slamet tekaku. Penemban bekti kula kunjuk. Nala gareng tak tampa pangestuku tampanana. Nggih. Bekti kula kunjuk penemban. Petruk tak tampa pangestuku tampanana ya Petruk. Nggih. Ana Gong. Wis krungu dhek. Sing ora nampa ya njajal tata kramane. Penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Penemban Durna bekti kula kunjuk. Agong wonten dawuh. Kowe tak takoni kowe wangsulan ya? Nggih. Kowe kene ora sudon karo aku ngapa to? Kowe kene ora ndek panyokro elek, bareng kok bawa elek karo aku. Kowe iki ngapa? Aku tekan ndi iki wis tak loke sing elek. Aku tekan ndi wis tak anggap penyakit kuwi. Janjane aku ki apa to? Tak takon karo kowe. Lho, sampeyan niku kok malah takon kali kula. Sampeyan niku sebagai napa? Sampeyan niku teng pendhita to? Pendhita kok tau nek penyakit? Ha apa ora? Ora ya wis. Rasa digawe sepaneng. Mosok pendhita kok penyakit? Ya, Tru. Kula ya mung omong-omong kula kok. Ning suaramu ki nyocok ning ati. Ha endo, aja nganti kecocok. Engko ki ngeyel kok Gong pancen. Bekti kula kunjuk, nek wonten lepate nyuwun pangapunten. Tak tampa pangestuku tampanana. Tak tampa sakarmu ora sakarmu. Ora penak. Ya wis ora tak tampa. Mangke kiriku men totoli pitik. Pangestu kok totoli pitik ora. Iki ngene ya Semar. Nggih, pripun? Aku prapta ning Karang Kadempel. Sayekti diutus dening anak Prabu Duryudana. Sampean diutusi nuwun Ngastina. Wigatosipun Tatya Wruhanamu Semar. Yen to kahanan negara Ngastina saiki lagi nungsang puyang gudel bingung numbuk bentus para kawulane. Mergo wis ana sesasi iki negara Ngastina kuwi kaya ketaman pegebluk. Akeh para kawula ingkang lara sore ketiwasan, sore lara esuk nandhang kapralaya. Mongko wis madal saling usada. Wis ora kurang-kurang anak Prabu Duryudana ngene ngrawake para Brahmana winasih sewa sugata menyang para nimpuna supaya nambak rengganing praja parandene katindakake gagar wigar tenantuk karya. Nalika semana tumuli dawuh kalawan aku supaya aku mahasing asamun, mahasing asepi tapa brata semedi maladhening nyuwun palimarmaning para dewa. Jroning aku tapa aku entuk sasmita ing dumeling ana ing Karna. Sasmitaning dewa ingkang tak tampa negara Ngastina bisa waluya nirmala temajati jati temamulya. Yen ta ora ketang mung sedhela tinenggan dening Semar Badranaya. Mula Semar tumuli aku diutus dening anak Prabu Duryudana supaya sowan ning Karang Kadempel ing wigati mboyong marang kowe. Ayo tak kanthi kowe sowan ning negara Ngastina ora ketang mung sedina rong dina. Kowe mapan ning negara Ngastina mengko yen ta pagebluk mau wis sirep tumuli kowe bali ning Karang Kadempel. Wadene kowe krasa kepenak ngene mapan ning negara Ngastina. Kowe mau bali marang Karang Kadempel. Ora apa-apa Semar, ora apa-apa. Malah kepasang Yogya katujuh ngenu. Dene kowe gelem mapan ning negara Ngastina. Kowe njaluk apa bakal keturutan. Kowe njaluk pangkat apa bakal kasembadan Semar. Nggih. Mula dina iki setemene aku ora kok sowan ijen. Kurawa wis padha mlumpuk nedya mboyong marang kowe. Wis diyasake tandu. Saka ing Karang Kadempel tekan negara Ngastina kowe ora bakal dijak mlaku, nanging bakal ditandu, dianggep wong sing wigati, wong sing bakal gawe padang negara Ngastina. Ayo dina iki mangkat Semar. Mengko upama kowe wis bisa gawe padang negara Ngastina, balimu kowe bakal disangoni 7 gerobak Mas Picis Raja Brana. Kuwi nek nggo mbangun omah kowe iso tingkat 400. Apa ora moncer kowe? Kowe tekan Karang Kadempel tumuli lemah kiwa tengene tok tuku kabeh, tok deki pendopo. Ora kok kaya omahmu saiki iki aku kok ngenes banget to Semar. Saplae kowe melu para Pandhawa iki kok rumangsaku Pandhawa ora gatekke karo uripmu coba. Ya bener omahmu pendopo. Ning kok payone kok
ana gendeng, ana seng, ana plastik. Iki pendopo model apa aku tak takon karo kowe? Mongko nalika semono aku sowan mrene iki udakara wis 5 taun kepungkur. Lincakmu ya ora ganti-ganti. Lincak kok campur karo telek pitik. Kowe kuwi abdining Pandhawa. Lah kok uripmu ora mingsra babar blas. Mbok ya golek kamukten ning lair to Semar. Golek derajat, golek pangkat, golek brana picis, golek bondo donya dienggo nyukupi marang uripmu ning alam padang. Nek kowe gelem sowan negara Ngastina, iki bakal malik grembyang. Amung diutung 3 kedheping paningal. Kowe sowan negara Ngastina 2 dina 3 dina, bali dikanteni 7 gerobak Mas Picis Rajabrana, mutiara inten jamrut hergeni. Kabeh bakal dipasrahke marang kowe. Tekan Karang Kadempel tok dudah sak karung wae, mongko saben sak gerobak isine 40 karung. Kuwi 7 karung. Petungan. Ayo pikiran, apa kowe ora blereng? Kowe buka sak karung wae iso tok nggo tuku lemah 4.000 hektar. Wis, tok degi omah 350 meter. Biasa stadion bal-balan. Ya sapa wae kowe bakal lakon. Kowe tuku tumpakan kereta kencana tinarik jiaran cacah 8 ya kelakon. Kowe ora mung nganggo jarik sing karo 8 kaya ngono kuwi. Ah, kathokmu training ireng. Lek tuku ning nggon wayangan to kuwi. Ketara mereke ora terkenal. Semar kok nganggo training tulisane SD Kali Bawang. Cetane training le ngeneki kowe dum-duman. Sarungmu ya mung sarung luwuk kaya ngono. Kowe suweng ya mung suweng lombok abang ora ganti-ganti. Kowe sesuk nek wis saka negara Ngastina nganggo suweng sing gedene sak kurungan jago, dumadi saka inten ya iso nganti kewer-kewer kupingmu. Kowe nganggo sarung prada emas ya kelakon. Untumu sing siji kuwi ditretes inten. Dadi nek guyu mah klop-klop ngono. Apa ora glelek? Ora mung kowe sing sugih, nala gareng petruk bakong gawekno omah kabeh. Ora kelong bandamu tak kandhani. Nek isih kurang nyuwuna marang anak Prabu Duryudana, mesti maringi karo kowe, ora bakal wegah. Wong urip ki mboten anu lho, Pak. Mboten napa jenenge iki ngawula bondo donya. Arep kokean bondo donya nek atine ora tentrem ya terus heeh. Nek cara aku mbok wis Pak urip ngenten iki malah kepenak. Ya, Gong. Ya ora ana ya penak sugih. Maksudnya piye to kuwi? Gelem mar. Lho. Ana aku njaluk 2 karung. Tanggone nutup utangku. Terus tanggo yasa omah. Ora apa-apa mung sedheloke kok. Kowe tekan negara Ngastina kok diobongi menyan. Terus kok nek negara Ngastina wis padhang mulai nggawa 7 gerobak. Wah, gleleng, Man. Wis yasa pendopo. Karo yasa sarean sisan nggo kowe. Kuwi lak kurang ajar to. Bapane kok yo engko nek wong melarat terus dadi sugih ki nyok kaget lho, Tru. Serangan jantung. Ayo, Semar buka sak karung biak isine Mas Inten terus nyekeli dadane. Mati. Terus karunge ditumbang 3. 7 karung. Ada gareng sekarung, kowe sekarung, aku 5 karung. Wah, kowe iki senengane kok arep-arep menang terus ora. Kowe manut ta ya Semar? Wis, kowe mangkat to dina iki. Nek wasene iki kowe ora gelem mangkat, kowe ora gelem sebudal ana ing negara Ngastina. Aku diparingi Purbawasesa. Diparingi Purbawasesa dening anak Prabu Duryudana. Dadi aku ning duta kongkonan ning duta ngrampungi karya. Kowe kudu kelakon sowan negara Ngastina. Tinimbangane kawula Ngastina entek mergo ketaman pagebluk. Aku bali marang Praja Ngastina ora gandeng karo tanganmu, ora iso nyowanke karo kowe. Wanter ngendikane anak Prabu Duryudana. Begawan Dura bakal dicopot kelenggane. Yen perlu bakal dikethok gulune dening anak Prabu Duryudana. Mula sowanmu iki mau nyelametke uripku ya Semar. Kejaba nyelametke uripku, kowe manut karo aku. Ewadene kowe ora manut karo Begawan Duna. Tak kanthi ning Ngastina kowe ora gelem, tinimbangane aku mengko mati dipejahi dening anak Prabu Duryudana. Oh, haulung kowe teng Naruda paripeksa. Kowe sing tak jiat. Nganggo cara kepiye wae kowe kudu tekan negara Ngastina. Bangga, nadan kowe mlayu tekan ngendi paman. Kowe bakal tak oyak. Tak kanthi menyang negara Ngastina. Yen kowe ora gelem, sing tak katutke dosamu, kawula sekarang kadempel. Tak bumi angus dina iki Semar.
sik Mar. Tenang Mar. Iya ana kata-katane Durna sing marai atiku merkitik. Merkitik piye? Durna mau arep meksa karo kowe ning negara Ngastina ora masalah, kowe pribadi urusanmu wong loro. Ora ana sambung rapete karo anak-anak. Ora ana sambung rapete karo kawula Karang Kadempel. Ning bareng Durna ngucap, nek Semar ora gelem diboyo ning negara Ngastina, kawula Karang Kadempel arep di bumi angus. Iki nang kene iki sing marai muntap aku, Pek. Pak kok, Pek. Aku muni Pek kok. Meng lirike kok krungu ya, Mir. Kowe iki nek omong sok kebablasen ora. Iki sing marai aku ora seneng, iki sing marai aku ora trima. Nek masalah kok diembet-embet karo kawula sak Karang Kadempel. Aku tak takon, kawula salahe apa? Kawula ora ngerti kenthang ki muling lelakon pojok plereting kanan. Kok arep di bumi angus karo Begawan Durna. Ora sadar dhek nek dhek iki omong ning ngarepe ketua pemuda Karang Kadempel. Sopo kok ketua pemudane? Aku. Lho. Kowe to saiki? Aku saplai menang voli. Wah. Ame menang voli kok dadi ketuamu. Gleleng padake toser. Wo. Gaweane ngumpani tak umpani swara semet, tak umpani swara semet. Lho, kok voli kok umpani swara? Dolop kok mingan. Dolop-dolop ora. Nemban, ngapa Bagong? Kowe kok maju ning ngarep aku? Aku kan ngurus omonganmu. Ngurus perkara omongan sing kepiye? Kowe mau omong muni piye? Lho, kowe kok ora basa karo aku? Oh ya ora penak suarane. Gunane apa aku mbasani pendhita sing ora penak suarane? Kowe sadar ora kok? Nganggo jubah putih, kethu putih kuwi pambegane ya putih, resik atimu. Ning sing putih mung jubah karo kethumu, nek atimu letek kowe pendhita ndok basa. Penyakit kowe. Mulane ndi-ndi anggere ning Durna geger, ngendi-endi anggere ning Durna geger. Kowe menghasut dengan kata-kata sing ora bener. Lho. Aku muni piye kok kowe nesu? Kowe mau muni piye? Sing arep tok bumi angus apa? Karang Kadempel. Karang Kadempel ki masyarakate akeh. Masyarakate Karang Kadempel ki pirang-pirang? Ana 1444 kakak. Nek 1444 kakak kuwi tok bumi angus, berarti kowe mateni wong pirang-pirang. Kowe mateni wong pirang-pirang. Kowe jagal menungsa kowe, Dur. Hah? Kowe udu pendhita kowe. Kowe pembunuh kowe. Kowe ora wangun kowe nganggo sandangan pendhita. Nek mboyong Semar, aja nyangkut-nyangkut karo masyarakat Karang Kadempel. Aku nesu ngene iki ora mbelani bapak. Ning sing tak belani Karang Kadempel. Iki bumi wutah getihku. Iki bumi kelahiranku. Bumi yang kaya dengan adat budaya yang ada di Nusantara. Ngapa ya Bagonge, ngapa ya caitan ora? Nesu kok dadi deklamasi. Dadi nek bumiku iki arep tok ganggu gawe. Aku ora ikhlas, Dur. Aku ora ikhlas. Nek aku wis muni ora ikhlas, rawe-rawe rantas malang-malang tak putung. Ora nyawang kowe iki derajate apa? Ora nyawang kowe iki derajate pendhita. Nek arep gawe geger, arep gawe rusak. Ajange diadani Bagong. Wah, edian Bagong. Ora sak cerewet kowe. Iya. Ajange diadani Bagong. Enteni nang kene. Nang ndi, Gong? Salin. Wah. Nek wis aku nganggo kathok training sabukan tampar kawat putih ngene iki. Iki pakaian tak nggo ngajar wong ta. Mulane aku nyandang kaya ngene aku ora wedi sapa-sapa, Dur. Ngejak pirang dina kowe. Arep kowe nggo soto Kurawa. Aku ora wedi. Aku ket wingi wis ngesak soto mbako. Ayo ditandheke ya. Perkara kan boyong karo Semar boyongen. Ning rasa ngrasani karo wong Karang Kadempel. Nek Semar ora gelem tak boyong ning Karang Kadempel. Utawa tak boyong ning negara Ngastina. Oh, kawula Karang Kadempel kene tak bumi angus tenan Bagong. Iki sing dadi masalah. Ngrampungke ora ning kene. Ayo, golek papan sing jembar. Golek papan sing jembar. Bagong ki wong kulino gelut. Andane, kowe ngerti ra? Terminal Beksa iki gentone iki.
Aku nena wis insap. Aku wis ora manggon ning kono mergo aku wis tutuk lekku. Edan cara mbiyen. Dadi nek arep golek masalah karo aku ketangga ro Dur. Lho, nek ngono kok wani karo Durna? Genah wis ucul klambi kok ora wani piye? Wis nganggo training kaya ngene kok. Iki nek nggo nendang ora bakal suwek. Hah? Wong wis suwek ket wingi kok. Heeh. Ha iya ngono kok. Wah, iso nggo mlebu tangan. Mula aku nek kukur-kukur kok penake ora jamak-jamak. Anggere turu tak kukur kaya kejel-kejel. Dapure ora. Hah? Mula ana bedhekan bakso apa sing paling enak? Ya kuwi bakso dikukur esuk-esuk. Tak printeng dasmu lho Gong kowe iki omongane ora. Ayo, nendi pampane terkati. Wah, Bagong pepalange Bengawan Durna. Ora minggat ayo metu coba. Ayo tak toce Bengawan Durna. Kisruh sisan. Bocah kok kandan-kandanane angel. Bocah kok semene. Nah ndedelke BH. Aja mengaruh Bagong. Bagong ini omong cangkem elek ora. Iki gawe masalah ngerti ra? Gawe masalah ngerti ora? Ngerti. Lah kok tok gawe masalah, pancen tak sengaja, Pak. Aku ora mbelani kowe lho, Pak, kowe aja GR. Aku ora mbelani kowe. Kowe arep perkara arep diboyong karo Durna ora masalah, terserah. Kuwi perkaramu. Kowe arep nggawa 7 gerobak karung isi mas, monggo aku ora pengen. Nek Durna ngrasani katentremaning masyarakat Karangadembel. Iki, Pak, sing wis diresmi dilantik dadi ketua pemuda. Iki dadi kewajibanku tentrem ranorane desa kuwi ning pundhake para nom-noman, ora kok malah nom-nomane padha teler-teleran, padha dolanan obat. Manusia macam apa kowe? Terus di mana? Di mana tulang punggung negara nek tulang punggunge wedok teng gloyor ora karu-karuan, negarane remuk. Mula aku kudu sesanggem, aku tak rampungake. Aku adoh saka minuman keras, adoh saka obat-obatan. Sirku ngopo? Gawe tentrem Karangadembel. Nek sing ganggu Karangadembel kaya Durna kuwi mau, aku sing ora nrimake. Tepuk tangan. Wah, tepuk tangan kok dikon. Ya wis rasa itu. Ya, bocah kok senengane gawe heboh lho. Heboh nek ra heboh nek ra dadi senengi. Aku dadi kangeni mayang sewengi ra metu Bagonge ditakoke. Ha iya. Ngerol e. Ha wis kono nek nandangi Durna nek ditandangi. Lho. Aja sing ngewangi sapa? Lah wong sing nantang kowe kok njaluk diwangi. Truk. Ngewangi ora kowe? Aku ora ndek masalah apa-apa. Aku ono dirampungke dhewe. Aku le ngoyo perang Rukurawa ming nglabuhi lambimu mbok yo men. Reng kowe ora ngewangi aku apa? Lho, ngapa aku ora ndek masalah apa-apa kok? Ya wis, oke. Kowe ngono saiki karo aku. Ora masalah. Dikira aku terus ming semendhe karo kekuatanmu apa, Truk? Dumeku anake Semar sing dhuwur dhewe, sing jangkae amba dhewe, sing kekuatane gedhe dhewe. Kowe tak suwuni tulung nyingkirke memala Karangadembele wangsulamu kaya ngono. Oke. Tak titeni omonganmu esuk sore iki. Asli aku tak titeni. Wah, anggere kowe njaluk tulung, Gong. Iki, Gong. Tak preke omongan. Wis ora sambung karo kowe aku. Gus, apa? Sampeyan sayang mboten karo kula. Lho, kowe iki abdiku, Bagong. Monggo kowe abdi sing paling nyenengke. Ngamarta ki nek ora ana kowe ming ana Gareng karo Petruk karo bapakmu ki ora gayeng. Ning nek ana kowe dadi gayenge ora jamak-jamak. Ngamarta dadi kaya kebak kabagian. Betul. Terus mengenai hal seperti ini sing endi? Durna niki wau lho. Pun kula tantange. Sing nantang Durna sapa kula? Sampeyan prisa to? Iya, aku ngerti. Lah terus
Napa sampean mboten ngewangi kula? Lho, Bagong, kowe arep gelut karo Durna to? Nggih, aja kuwatir, aku sing ngrampungi. Kok njur ngambung barang. Saking seneng kowe. Daratasena apa? Kowe sampean sayang kula mboten? Ora. Mbok sayang yo. Lah piye kon ngajar Kurawa? Wis kowe lungguh sing kepenak. Engko Kurawa tak jotosane. Asik. Ndara gak kaca. Piye Bagong? Kula dipotoli sirahe. Yo, aja kuwatir potolane. Wong sik drat-dratan langsung dicabut ae. Yo. Ben rusak ora iso didandani. Yo. Ndara Antarja, apa Bagong? Kula disemburi kabeh. Yo, semburane. Ben do mlonyo awake men do mundur saka arang kadempel. Yo, engko nek Durna mangkano maju perang krubut wong pirang-pirang. Yo, aja kuwatir. Ndara Bimanyu, apa Bagong? Sampeyan tahu to pas ngelak nika kula goleke unjukan mlayu aduh banget nganti kula gembrobyos. Iya. Pas teng-tengah ngalas kelingan to? Iya. Pas pados Wahyu Cakraning ra? Iya. Dados pendhita? Iya. Kelingan mboten? Kelingan. Berarti lelabuhan kula gedhe tumrap sampeyan ora bakal tak lalekake. Saniki kula nek ke taman kanan kelingan mriki panjenengan pripun? Aja kuwatir aku mbelani kowe. Sip. Ora butuh kowe nyok. Wah, edan Bagong ngrayu sapa-sapa ya iso to ya. Adhake ora butuh kowe, terus ora butuh gareng. Iki rekan-rekanku. Wis siap nandingi para sata Kurawa. Oh, ngoten. Awong ya urung do mangkat kok. Kaya kowe iki bombong-bombongo. Oh iya ya. Niki lajeng mangkat methuke Kurawa njeng napa? Lho, aku manut kowe. Kowe iki ketua pemuda to. Aku manut ketuane. Oke, ketua pemuda memerintahkan anak-anak Pandhawa Buddha sekarang menemui. Aduh, kok. Lho, ana apa? Anu Sata Kurawa. Dibuat mundur. Pukul mundur para Sata Kurawa. Mangkat saiki, Bagong. Buddha samrika ngestoke dawuh, Bagong. Ucus. Mangkahangro sesumbar lindhu bumi kuncing kumalu dukundur ketup rumembak penyukang kumambang dosang Wisnu Bathara. Bagong, sama aku kok kaya urung tau tepung. Lho, aku Kurawa, piranganing Sata Kurawa. Kartomarma dudu Kartomarma, pancen aku padha karo Kartomarma, ning aranku Surtayu. Wis jeneng kok nganggo jeneng kali. Lho. Jeneng kali sapa? Serayu. Surtayu. Surtayu dasar pranyata. Bapakmu tak boyong ning negara Ngastina. Nek perkara Durna arep boyong karo bapak mung gemantung wangsulane bapak. Bapak gelem apa ora? Nek bapakmu ya wis wong nyilik wong ngboyong ki adile sing diboyong gelem ya mangkat ora ya wis. Ora kok meksa sak penake dhewe. Terus arep gawe geger karang kadempel. Bagong sing ora trima. Tantrimaning Bagong Durna tak tantang aku ngerti nek Durna nggawa Kurawa. Ayo, krubuten legane atiku. Boyongan Semar nek iso nglangkai kuwandane Antasena. Ngapae? Aku sing tok ajoke. Ha sampean iki ajeng ngewangi kula mboten? Ngewangi kowe. Ame ditantangke kok nesu. Lha niku wong tuwa dikeplak. Salah omongane ting clemong sak penake dhewe. Pun pokoke sampean siap. Begitu niki wani sikat. Yo. Karo ketua pemuda ora kena ngeyel. Iya. Nyepelekke ora.
Iki jagoku lho Antasena. Heeh, Pakde. Aku sing ewangi Siwa Badranaya ya kakekne Semar. Nek Pakde Surtayu ora gelem mundur sak Kurawana aja takon dosa aku sing ngarep mundurke Kurawa. Mulane Bagong Gempilo sirahe gleleng pacake jebul diombani karo Antasena. Pancen bener, nek ora ana iki apa wani aku. Aku wangi jujur kok. Gandeng ana para putra Pandhawa mula lambeku sak penake dhewe eling jeplak. Mergo aku dikewangi karo anak-anak Pandhawa. Ayo. Sirnana Ndara Antasena boyongan Semar. Nadyan kowe diwangi anak-anak Pandhawa sepira kekuatane anak Pandhawa. Apa kira-kira iso ngalahke para Sata Kurawa sing dadi nyatane minggir jajale Antasena. Siap Den, siap Gong. Maju. Yo. Aku mundur. Cocok tumbak jebol dadam wal. Lagi.
Gatotkaca Siwa Kartomarma. Kula aturi mundur. Wah, ora bakal mundur mboyong Semar. Hari bakso kula wantun kalian panjenengan. Ayo, ungano dadamu. Kula aturi majeng Siwa Kartomarma mati dening aku. Wah. Wah. Iya. Wah. Wah. Aku kok ketoke wirang nek ora maju kok sing maju kok mung anak-anak Pandhawa tok. Padahal iki Karang Kadempel, bumi wutah getihku. Ora pangling iki, Satama. Wedian ora basa karo piyayi. Basa apa? Awan basani kowe ya. Dhuwur aku derajate karo kowe. Lho, kowe batur. Aja disawang lair, Mas. Kowe ketoke piyayi ning nuwun sewu. Metu saka weteng apa kowe? Hah? Wong tuaku pendhita. Bapakku pendhita, ibuku widodari. Widodari ning keleke papat. Lho, keleke papat piye? Kowe ora ngerti critane apa? Kowe iki anak jaran mo. Wis. Ora watun iso ngucap. Kowe aja ngene karo Satama. Ayo, neng kene sapa? Kowe apa aku sing kudu tekaning pati? Piye? Kowe apa aku sing kudu tekaning pati? Lena pangendhamu tak pecah siramu. Lena pangendhamu tak suguhi ramban. Tanahi dedak kowe mesti doko. Ha ta? Kuwi pangananmu to? Ora. Kalonjana wis kene ijo-ijo. Wis. Ijo-ijo dengkul mlocot iki. Mati dening aku panggal tak ayani. Yo. Ora ana sampean modar tenan. Kita arep melu perang bonangel nggih perang niku nggih. Lah kok kita kaya mencolot-mencolot. Perang kula niku mung guru senam e. Dadi sane mung mencolot-mencolot nek kon ngantem ora iso blas. Pengen iso perang? Pengen iso perang. Pengen. Ngamuka tak bantu. Serius? Yo. Yo ora mung omong kosong lho, ora. Tak bantu. Carane aku mancing ning awakmu. Tenane? Tenan. Metu ngendi? Metu cangkem, ora sedeng. Napa iki? Niki ciut ning sok amba barang. Dengkulmu mlocot ora. Ngampet ambegan.
manjine awak mau. Nggih. Wis. Wis. Lho. Gus? Sampeyan teng ndi? Ning awakmu. Serius tenan. Kowe ora iso lara, ora iso mati. Kowe kenggonan aku iso ambles bumi. Kowe iso mapan ning jero bumi tanpa beda ning daratan. Tenane, tenan. Carane ngampet-ambekan awakmu tibakno ning bumi ora bablas tekan jero bumi. Nek serius niki? Yo. Mun anggere aku kejegluk tak tonyo sampean yo. Wah, lang gleleng tenan iki saiki aku. Ngamuk Kurawa tenan rasa njaluk bantuane sapa-sapa. Wah. Piye Reng? Lho. Kok iso ambles bumi? Lho, ayo abdine Ndara Antasena. Nek ngambles bumi wae pinter. Coba njajal aku tak weruh. Ki lho, mat ki lho. Yuk. Jedul mburimu Reng, mburimu. Wedian. Ambles meneh. Mburimu Reng, mburimu. Wedian ora sida. Mburimu Reng, mburimu. Wedian bocah iki kok mbeda wong tuwa. Mulane ndek Bendara iki dimanfaatke. Iya, war njaluk Ndara Gatotkaca. Ayo, assalamualaikum. Lolo garing nggih. Ngopo mrene? Bagong pamer Ndara. Kula wiwirangan. Pamer apa? Dicelupi Ndara Antasena terus titik-titik ambles bumi, titik-titik ambles bumi. Tela kula dintekke kabeh. Telone sapa? Tela pekarangan kula do ambruk. Jupuki Bagong saka njeron bumi. Bagong iso ambles bumi. Dinjingi Ndara Antasena, mbok kula dinjingi ta Den, mari iso mabur. Pengen aku mancing ning awakmu? Nggih. Ngampet-ambekan. Aduh. Malah ngentut e kula. Pun kepun. Kowe tak nggoni awakmu kowe iso ngambah Dirgantara. Sapa-sapa iso tak sambri. Oke, Kempun. Irikata Dyan Gatotkaca tinon mapak. Tinon mapak Karkasuta. Mpun Den, wis. Pun mancing teng awak. Wis. Carane mabur sikile gedruke ping 3. Kowe bakal ngambah Dirgantara. Biar kowe wer. Ketok tak potol ndasmu kowe. Wajake wae sing rumasane sing iso ampuh ki mung kowe tok. Wah, merdeka tenan iki. Wah, gleleng tenan. Ayo, Kurawa Suramarta Jawa cangkingi siramu kabeh kowe. Wah, edan. Bajigul. Wah, cilaka iki. Apa ora kowe Durmagati kowe? Tak tancepke lemah kowe. Mati dereng aku Kurawa kok glelenge karepe dhewe. Kowe tak plinteng ndasmu lho, Reng. Kok njur aku ditimblas-timblis wae. Wong loro digdaya tenan iki, Gong.
Ya, kowe iso ambles bumi, aku iso ngambah ndir Gantara. Ayo, areng apa kowe? Waduh, Durmagati lolos, Durmagati lolos. Waduh, kok makslep kok ya penak banget ya Bagong ki ya. Kaya ora ana ganjelan sithik iso mandlep ngono. Jan kaya ora ana gregel-gregel iso. Kaya makslep ngono lho, penak banget ngono lho. Edan anak. Rumah saya kok kaya ning banyu. Aspal atos barang kok ya. Iso slap-slap. Kurawa bubar ora karo-karuan. Mimungsuh Panakawan kok sapenake dhewe. Oh, Kurawa nggedabiah kok ki ancacah ngrebdo tanpa guna. Mimungsuh Panakawane kok bubar ora karo-karuan iki arep menang karo sapa to, Le? Aku ki ngumun karo kowe. Kartomarma Surtayu Durmagati mungsuh karo Bagong karo Gareng kok mundur ki. Mongko kadang nata apa ora jeneng mirang-mirangke. Selamat malam. Selamat malam. Sengkune gila karo aku. Paring dikira demit kok jedul saka njeron bumi. Meneng wae. Oh ya, legane. Banter tenang. Mati aku sambat to. Ayo amuk Suramarata Jayamarata imbang yen padha-padha. Bagong aku njaluk urip. Kurawa jamule. Kurawa ora gawe rusak karang kadempel. Jamule. Wak tonyo lho, Reng. Medune nang isor nggo pencokan sirah. Sorry. Yo arang rung tau landing. Ning ngapura kaya. Ki sing dadi tok sumbering perkara wis kecekel. Heeh. Kapake Reng? Bondo wae. Terus tangane dibondo, sikile dibondo, klikarke ning aspalan. Kowe golek beras sak gegem, ha? Aku tak golek pitik saoke-oke. Beras diwur-wurke nang mripate Sengkuni, pitik diculke ora nata limatane Sengkuni. Aja, urung entuk pitike. Nek kok geger to ya? Aduh Bagong, aku njaluk ngapura. Mesake kuwi jenenge niksa. Ya nek Sengkuni mati namung picak. Namung dadi tukang pijet to. Ha iya. Sakit to? Ngene wae, golek gerobak loro, terus gulu taleni gerobak kon mlaku ngalor, sikil taleni gerobak kon mlaku ngidul. Engko ora pedhot wetenge. Aduh. Aja Bagong. Gerobake lagi nggo ngusung damen. Kowe santai wae. Aduh mati aku. Aku tak nggawa Kurawa mulih ning aja mbok siksa. Mulih. Ora mulih ditenono kowe. Iki aku nek wis nesu ngene iki aku gelem ambles bumi, kowe tak pendhem urip-uripane ning bumi modal lho Sengkuni. Iya aku tak bati. Iki pendhitane iki. Aku mek pengen
mboyong karo bapakmu ayo. Aja ngoparangi karepe Begawan Durna. Aja ngoparangi karepe Begawan Durna. Terus kowe arep ngopo? Nek kowe ngoparangi karepe Begawan Durna, kowe tak kantutke dosane kowe tak sirnake Bagong. Wo, ora ngerti awake dhewe sak. Bar nyenake Bagong apa piye? Ha. Pengen tak timblis saka dhuwur. Ya ngono apa piye Durna? Lho gareng kok iso mabur? Lho, gareng wis tuku tiket pingenane kok. Padahal ora iso mabur. Gareng nek wis ngono kae nimblis apa-apa iso pecah sirahe. Gareng nimblis sampean dies. Sampean pecah sirahe gletak. Aku saka njron bumi. Slep. Halo. Kita ketoke ndase tok. Ndase tak ketoke awake tak klelepke. Hah? Kowe ditimblis gareng. Ak candhawamu ak pendem urip-uripan sing arep ngewangi kowe sapa ya? Hah? Loh, kowe sambles duwe cetha yen kowe kencingan Antasena. Pancen iya, mula aku digdaya. Tamana cundha maneh ning nganti aku tekaning pati meguru karo kowe. Cundha maneh ora temomo ning awakku kowe sing tak ajar Begawan Durna. Sak praptamu. Pangestune Siwa Ireng wilujeng niring Sambikala. Aku ngaturke bekti katur ya wa. Ya nggih tak tampa pangestu tampanana. Anggir kekalih. Ingkang paman ngaturaken karaharjan rawuhipun nggih. Paman Setyaki minantu ing karaharjan sowanku paman bektiku katur ya paman. Iya kula tampi. Bektiku katur ya mak cilik. Iya kula tampi Anggir Antasena. Dipun sekecaken anggenipun sami lenggah wonten ing datul ya Projeng Ndorowati. Yo, mak cilik kaya wis ora kurang prayoga. Misanggeni. Ana mari gawe apa dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan. Mara gage matura, yen pancen sowanmu iki saka pribadimu dhewe, matur ingkang terwaca, nanging yen ana ingkang utus, sira diutus sapa kulo? Uma Ireng. Atmajaku Ndrepsila geni kepiye? Sejatine praptaku ning negara Ndorowati iki ora saka kareping Wisanggeni dhewe, nanging pancen aku ingkang utus. Sira kulub diutus dening sapa? Aku diutus dening Kaki Badranaya, ya kakekne Semar. Wa mugi andadosna ing kawuningan yen to sejatine kakekne Semar mau banget nggone menggalake marang negara Ngamarta. Ya kuwi negaraning pepundhenku para Pandhawa. Mulyan to nganti ana wawan sithik wae tumrap negara Ngamarta, mesti kakekne Semar mbudidaya supaya mulihake negara Ngamarta kaya wingiune. Yo, pancen kuwi kewajibaning Kakang Semar Badranaya. Lah, dina samengko cetha banget Kakang Semar dawuh. Kalawan Wisanggeni kakekne Semar dawuh kelawan aku. Yen to wektu dina iki negara Ngamarta nedheng taman Pacoban. Akeh para kawula ingkang padha sinar marang kautaman, wekasan jejeking adil padha ditinggal. Pernataning hukum negara ora padha dipaelu. Wekasan padha ngudel bingung numbuk bentuk sakarepe dhewe. Mula kakekne Semar bakal duwe gawe ya kuwi mbangun kayangan dudu kok wujuding wangunan ingkang magrong-magrong, ingkang tanpa beda kaya wangunaning kayangan kuwi ora. Nanging pengen mujudake negara Ngamarta kuwi uriping para kawula embane kaya ning kayangan. Kebak ing katentreman, kebak ing karukunan lan kabungan, ora ana rasa cedha cinedha, ora ana rasa cacat cinacat lan ora ana rasa regejegan. Anane amung sarwa tentrem, suka raharja. Kepengin diwujudake ana ing negara Ngamarta. Nanging ana syarat-syaratane ya kuwi kudu nampa rawuh ing pusaka Ndorowati ya ing winastan Sekar Wijaya Kesuma. Mula gandeng kakekne Semar kuwi piyaying wis keladuk yuswa. Mula tumuli Wisanggeni nyaguhi marang apa kang dadi dawuhing kakekne Semar minangka duta saka Karangkadempel sowan marang Projeng Ndorowati. Ing wigati aku pengen nyuwun ngambil Sekar Wijaya Kesuma yen perlu Siwa Ndorowati ndak aturi rawuh ning Karangkadempel. Saperlu ngestreni marang kakekne Semar nggone bakal duwe gawe mau upama Siwa Ndorowati ora kersa tedhak. Dawuhing kakekne Semar cetha lamun
yen Siwa Ndarawati ora kersa rawuh ning Karang Kadempel ingkang kudu rawuh pusaka Ndarawati Sekar Wijaya Kesuma wa ireng ing Ndarawati kemejot padoning latinetra kocak ngundarandir idemnya mangolon caka wadanari romberanang Kuseta lah kok dadi Semar pengen bangun kayangan kuwi apa pancen wis dibeta nganggo naring teng ganep yen perkara Semar nggone bakal bangun negara Ngamarta kuwi pun wa sarujuk pun wa mathuk nanging ora usah nganggo tembung bangun kayangan sabab tan wurung lamun kapireng dening para Jawata Kakang Semar bakal nampa pidana saka para dewa mula Kang Sanga kuwi wis anggeni yen to siji sira kepengin nyuwun ngampil wujuding Sekar Wijaya Kesuma aku tak takon karo kowe Margake Wangsulana Sekar Wijaya Kesuma kuwi apa to kuwi pusaka kadewatan kuwi pusakaning para Jawata ingkang diasta dening awakmu Ndarawati mula rasa ben wong diwenangake ngasta dening Sekar Wijaya Kesuma apa meneh amung derajating Kakang Semar Badranaya mula Kang Sangka kuwi sing gedhe pangapuramu siji Sekar ora bakal tak paringake angka loro aku ora bakal prapta ning Karang Kadempel mergo aku wegah yen to nganti klepetan dedusaning Kakang Semar gone bakal bangun kayangan mau wis anggeni Kakya Trisanggap irang uri nangkul kirempit kempit dosa ngreknaning bawana Di wis anggeni wis didapuk minangka dadi juru wicara wondene aku ingkang eksekusi. Lho. Tembungmu iki apa? Tegese aku sing tumandang karya. Nek Pakdhe ora maringake Sekar Wijaya Kesuma diboyong marang Karang Kadempel, tegese Pakdhe ora njurung marang kersaning kakekne Semar nggone bakal bangun kayangan negara Ngamarta. Tegese Pakdhe mentala marang kacintrakaning negara Ngamarta, Pakdhe seneng yen to negara Ngamarta bakal rubuh. Merga kawulane padha nungsang puyang kudel bingung numbuk bentuk sakarepe dhewe. Mula yen to nganti Pakdhe ngiklasake kaya ngono aku sing ora trima. Saiki ngene, Pakdhe gelem maring ngampil apa ora? Lho. Lah kok dadi kowe sugal ucapmu Antasena? Sugal wae. Sampeyan men disuwuni ngampil Sekar Wijaya Kesuma ora diparingake kok dadak nganggo tata krama. Aku ki wakmu Ndarawati wis ngerti. Apa kaya ngono kuwi wak abon? Sampeyan ki wakku Ndarawati. Nek sampeyan ngregani karo rembunge wis anggeni mesti maringake wujuding Sekar Wijaya Kesuma. Nek Siwa Ndarawati ora maringake rawe-rawe rantas malang-malang putung. Kok sik to? Tembungmu kuwi kok nantang karo wakmu Ndarawati. Tembung rawe-rawe rantas malang-malang putung iki tegese kowe arep wani karo wakmu Ndarawati. Paripaksa kudu wani. Nek Siwa ora maringake ngampil aja takon dosa. Aku wani karo Siwa Ndarawati Pakdhe Kresna. Menawi angger badhe tumindak kados mekaten mangsaipun sanes Kanjeng Prabu Ndarawati. Nanging Setyaki minangka dados senopati Ndarawati ngempun ngaremaken tentrem lan botenipun negari Ndarawati menika wonten pundhakipun senopati Ndarawati ing pamaning Garbaruji. Iya, aku ngerti, Pakdhe. Pancen wis tak jarak. Aku muni ngene mau, aku menjontrot penggalih Pakdhe Garbaruji. Atau mak cilik Garbaruji supaya Pak cilik nesu karo Antasena. Neng kene iki malah dadi jalaran nggonku bakal meksa karo Siwa Ndarawati maringake Sekar Wijaya Kesuma. Saiki kersaning mak cilik piye? Menawi angger sampun boten dipun nemutaken kepada waksa kula mentala kalian panjenengan. Nek pancen mentala pampane ora ning kene mak cilik. Ayo metu Jawa ditaker Antasena karo Sencaki menang endi? Kula aturi jalan Jawi kene. Krewikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Mongko niate wakmu ora kaya ngono kuwi sanggeni. Lah kok dadi kajangmu ngrandu gombol ing ora bisa meper maramu bal-baling kanepsun. Aku mung manut karo Siwa Ndarawati. Yen manyen perkara iki arep digawe rame ya digawe rame, nek digawe becik ya digawe becik, nggih.
Mengko mundhak dipoyoki dening para wong kang ora seneng kelawan Utandrawati. Kakangmu Antasena ndakno, Sentyaki tak endhake. Sekar Wijayakusuma mengko bakal tak pitunge dhisik wis anggeni. Iya wae, ngestake dawuh. Keperanggul munggu ngayuda kewapak bawatnya bentar bawatnya bentar kewabangnya munggu ngaloko neng kene saiki ditemtokke Antasena karo Majelis Setyaki iki kekuatane menang endi? Janjanipun kula melas kalian panjenengan. Aja melas, Majelis, aja melas. Wong isa depan-depan ngene iki aja nurut duwe rasa melas. Mengko dale tumandang ora lahir batin. Ketokno kasudibianmu aku ya tak ngetoke kasudibianku. Babar wisan ditaker anak werku Dara karo Satru garpu iki menang sapa? Nggih. Ngendikanipun sampun kados ngaten. Panjenengan mriku ngendikanipun nyocok dhateng manahipun ingkang paman. Pancen tak sengaja Majelis. Nek ora ngono ndak ora dadi perang. Malah saiki diseksekke para kawula sanegara Ndrawati. Antasena karo Sentyaki iki menang endi? Nuwun sapunten, pancen ora kena digawe becik. Yen ora kena digawe becik, jaluk pangapura yen pamanmu garpu Mentala karo kowe Antasena. Ayo panggah tayani Majelis Setyaki. Oh, iki merganing batimu. Kakang Antasena. Kakang Antasena, jangan ngono. Kakang Antasena sabar. Wah, ngegol-goli kowe iki. Wis arep dadi mengkari bet-bet ngono rame iki mau. Rame-rame apa? Iki ki makmu cilik, makmu kiper kuwi. Makmu cilik. Kowe iki omongane kok kaya bocah enom to. Iki aja nganti tok waneni ndak ora prayoga, ya mung arep jajal. Ora kan jajal-jajalan. Jajal kok ora tuku. Kuwi lah senengane kowe iki senengane kok. Tak tabuk sisan. Setyaki wonten dawuh. Siramen nganggo tirtaning kesabaran. Nggih. Siramen nganggo tirtaning kesabaran. Iya, setaken Dak. Aja nganti kesusu mengko ndak ora prayoga. Antasena kuwi anakmu, nanging suwantenipun sampun nyocok dhateng manah kula. Cah enom ora ngerti tata krama karo wong tuwa arepane. Nek kandhani ora dicempalani ndak emtuman bae. Iya, aku percaya. Kowe mesti iso nyempalani Antasena ning rung kaluwan karah, ya to Ni? Iya. Urung karuan kala sing dadi nyatane dadiane jajal nek iki kose wis ora padha gelut to aku wegah nek kaya ngene iki Antasena piye Sekar Wijayakusuma tak paringake lah rak ngono ket mau lak malah ora geger to Pak Dik mau nek wis paringake mau malah ora gayeng kaya ngene iki wis to gawanen nang aku mengko uga bakal prapta ning Karang Kadempel. Aku arep nekseni kaya ngopo to Kakang Semar kok bakal bangun kayangan Guru Ngamarta. Ya. Mergo aku percaya karo Kakang Semar iku ora bakal tau goro karo sapa wae. Aku ingin tanggung jawab kok. Ya, wis anggene tampan ana. Sawise mbok tampani kowe bali marang Karang Kadempel. Engko ora suwe aku mesti bakal budal marang Karang Kadempel ngaturake panuwun kok. Sekar Wijayakusuma boyo ngendhisik mung aku nututi. Iya, Siwa Ndrawati ngestake dawuh.
tadah Padunawa. Suwan kula mboten saking pikajengan kula piyambak. Namung dapur dipun utus dening Kakang Semar inggih Siwa Badranaya. Suwan ngabiyantara ngersa paduka Kanjeng Prabu Darmakusuma. Mugi andadosna ing kawuningan wa bilih sakmangke Kyai Semar nedya gadhah damel inggih menika gegayuhan ambangun Praja Ngamarta. Sarana mbangun kayiwangan ing mapan wonten ing Praja Ngamarta boten wujudan papan ingkang endah imbaning kayangan babar pisan boten namung kala wau kinarya sasmita bilih kayiwangan Umikun sing langit kelap-kelapaton lergin saking risang mawe gandrung ing Tandharja kasinggihan kula ingkang sowan kula ngaturaken bekti kula kunjuk ya tak tampa gawe gedhening ati ora liwat mangestu ning Wakming Mandura Tampanono kula pendhingga jimat paripin dayaning kasantosan eneng apa kowe sowane negara Mandura mugi andadosna ing kawuningan Suwan kula mboten saking pingajengan kula piyambak namung dapur dipun utus dening Siwa Semar Badranaya. Lho. Kakang Semar utusan nglawan anakku jangkar bumi kasihan mengaten. Wigatine. Kakang Semar utawi Siwa Semar Badranaya badhe ambangun kayiwangan wonten Negari Ngamarta. Mboten ateges ambangun papan ingkang endah namung bangun dhateng gesangipun para kawula. Bangun dhateng lair batosipun para kawula sak Negari Ngamarta. Saengga Negari Ngamarta sak mangke saged pulih kados wingi-uni mujudaken praja ingkang ayom-ayem tentrem. Nanging kedah syarat-syaranipun wonten kula kunjukaken rasa paduka Kanjeng Wahing Mandura. Lho. Syarat-syaratane apa? Syarat-syaranipun boten sanes kejawi namung paduka Kanjeng Wahing Mandura mari ngambil pusaka ing Mandura. Kyai Nenggala tuwin Kyai Alugara. Sak mangke pareng badhe kula boyong wonten ing Karang Kadempel. Lho. Kyai Nenggala inggih kasinggihan mekaten. Tandharja. Yen mesine kowe ngerti, Kyai Nenggala Kyai Alugara kuwi duwe pusaka bain-bain. Kuwi pusaka kadewatan. Lah kok dadi Kakang Semar bakal mboyong wujuding Kyai Nenggala lan Alugara dadi sarana sarastrana mbangun kayangan negara Ngamarta. Apa ora melek mripatmu? Kyai Alugara kuwi pancen iso tok gawa, iso tok boyong. Ning nek Kyai Alugara utawa Kyai Nenggala kuwi mapan ana ing sak njabaning daging, sak jeroning kulit. Kuwi ora iso digawa dening sapa wae. Kedah saged kula boyong, Po. Nek aku ora entuk, kula kedah meksa lan paduka Kanjeng Prabu Mandura. Piye? Kula kedah meksa dhateng Kanjeng Prabu Mandura kemareng maring ngambil pusaka kalih. Kowe arep meksa karo Baladewa ya? Kowe arep meksa karo Baladewa? Yen ngono kowe wani karo Wakmu Mandura. Mboten ateges wantun, nanging menawi kula wangsul mboten pikantuk damel, ateges kula badhe dipun paidu dening Siwa Semar Badranaya. Sampun mboten wonten ginanipun kula jejer satriya, teko kula sampun sagah nanging mboten kababar dados pakarti. Yen ngono karo wani karo Baladewa, nyuwun pangapunten. Iblis lanat bayi iki sore rek. Mbok Prabu kedahipun nenget. Ya, aku tak sareh. Mbangane seseke ra jamak-jamak aku tak sareh, Pun. Aku tak sareh. Ngoyak apa, golek apa? Piye? Nyo Tampanono Kyai Nenggala.
kanthi wonten ing arah Kadempel. Yo, ayo Kresna tak tuti. Samorire seka balik Tityoni Gandayani Trisunya purnama sasi gilar-gilaraning tengah latar Kakang Semar apa niate Kakang Semar pancen wis kaya diaturake dening atmajaku kabeh yo Kakang Semar Kakang Semar apa pancen kaya mengkono Den napa sing kula lakoni niku mboten kula kok pribadi dhewe sing ngrasake. Mboten kula dhewe sing ngrasake. Ning niki kanggo kabeh, kanggo bebrayan, utamane bebrayan negara Ngamarta. Kula nyawang negari kula, lah kok wis ora kaya mbiyen. Katone wis ora tentrem, katone wis mboten jenjem. Kawulane padha nggugu karepe dhewe, sithik-sithik gegeran. Ana perkara sithik digawe rame, ana perkara sing sepele digawe ora tentrem kahanane. Kahanan sing kaya ngoten kula niku ngrasakake. Nek kawula Ngamarta wis koncatan rasa kamanungsan, mula kudu dibalekake. Negari Ngamarta niku dados negari songsong agunging para kawula. Negari Ngamarta menika dumati saking pulo-pulo ingkang kathah ning rumiyin manunggal dadi siji ning saiki kok sithik-sithik geger sithik-sithik geger awi dipun dandosi sranane sampeyan-sampeyan iki minangka dadi pangareping para kawula aja wegah cedhak kalih para kawula aja rumangsa sampeyan ora duwe tanggung jawab nyaketi batining para kawula niku mboten butuh diparingi duit kawula niku ora butuh diparingi brana picis. Ning kawula niku butuh dicaketi rasane, dicaketi atine. Dikaruhke mawon wis senenge ora jamak-jamak. Anane kanan kaya ngeten niku merga kawula ora nate dicaketi karo pangarepe. Mila awi sing empun nggih empun nanging sakniki awi didandani alon-alon dibangun supaya Ngamarta imbanipun kados wonten ing kayiwangan. Gesanging para kawula kebaing katentreman, kebaing karukunan. Sami-sami ngraosi bilih gesang wonten negari Ngamarta kedah junjung dhateng negari Ngamarta. Ngrumaosi jejer putra bumi kudu ngreksa marang praja Ngamarta. Kakang Semar iya. Lah banjur pusaka iki gunane apa? Niki jane rak minggu srana sampe alidho tekan Karang Kadempel. Nek mboten kula jaluk pusakane ngeten iki, sampeyan ora bakal tekan Karang Kadempel. Monggo kula niku abdi lho. Kula niku abdi.
Ora ketang pisan pindho ya sok ditileki. Ora ming dinengke mawon. Nek kula ditileki tok tuk Semar kowe waras apa ora? Kula niki le sowan ya mempengi ra jamak-jamak. Pendak-pendak kula caos bulu bekti glondong pengareng-areng dhateng punden Pandhawa ya seneng kula mboten jamak-jamak merga pendak-pendak kula dikaroke. Ning kula ya ora tau ditileki, ora tau dikaroke. Mula kula gawe srana kaya ngeten iki. Ning napa sing kula ucapke bakal mbangun kayangan niku nek mboten dibantu oleh punden-punden kula sedayanipun lancur-lancur Pandhawa mboten ajeng isa nglakon. Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Kembar, Ndara Kresna minangka dados pujangganing para Pandhawa ngemutaken para putra-putra lancur Pandhawa ya ampun ado-ado kalih para kawula. Dicaketi atine para kawula, dicedhaki. Mangke nek sampeyan cedhak kalih para kawula niku ora usah mangkongkon, ora usah mangumumke, ora usah ora usah mangratake dening para kawula sedaya pun ngrumaosi dejer minangka kawula ngamarta sami sengkut gumregut mbangun praja. Sami pitados kalian pangarepipun, sami pitados kalian pendhuwuripun. Mergi sing dhuwur ya nggatek karo para kawula. Nek kawula digatekke karo sing dhuwur, kawulane mesti nggatek karo sing dhuwur. Ing mekaten mujudaken praja ingkang gemah ripah jinawi kerta tata turaharja ayem slaminipun Ndara.